Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para sutrisna ingkang minulya. Sugeng kepanggihan malih wonten siaran Teguh Rahayu Slamet, channel ingkang tansah tresna setya berbagi pangerten, berbagi kawruh lan berbagi pengalaman laku nindakaken sedaya ajaran-ajaran luhur lan tansah berbagi pangerten kawruh pengalaman lampah nindakaken wahyu panca gaib inggih menika ajaran luhur ngawurip kasampurnan inggih menika ngawurip kumpul nunggal suci ngagem wahyu panca gaib lan inggih tansah berbagi pangerten kawruh lan pengalaman lampah nindakaken panca laku kunci ngawurip ihsan inggih ingkang langkung utama inggih menika ilmu hakikat, ilmu hikmah, panca laku kunci ngawurip mubarok. Mugia pepanggihan kita wonten ing edisi perdana warsa enggal menika pramila kuku badhe ngaturaken nyuwun agunge pangaksani kagem sesrawuhan kita wonten ing warsa 2021 ingkang sampun kelampahan kala kepengker dan sugeng mlebet wonten ing warsa enggal 2021 ingkang sampun kita lampahi mulai jam 1 kala dalu. Mugia kepanggihan kita gesang kita wonten ing warsa enggal 2021 menika Gusti ingkang Maha Suci Allah Subhanahu wa taala Rama ingkang Maha Esa ugi tansah jinangungaken dumateng kita sekeluarga arupi kanugrahan ingkang langkung agung inggih menika kanugrahan gesang ingkang tentram ayam boten kirang suatu napa kemawon. Pramila nyuwun ijinipun kokon badhe ngaturaken sugeng warsa enggal mlebeti warsa enggal 2021 menika mugia panjenengan sekeluarga kita sedaya sami tansah jinangkungan inggih menika kuncara suci saking Gusti ingkang Maha Suci sehingga kita sekeluarga napak gesang wonten ing alam donya menika tasih saged gejolan kelawan pitedhahipun langsung saking Gusti ingkang Maha Suci inggih menika Allah Subhanahu wa taala. Para sutresna ingkang minulya, keranten kathahipun panyuwunan inggih menika bahasan-bahasan ingkang kugo nadir aturaken wonten ing edisi 001 ngantos edisi 013 kalih ingkang berkaitan kalian ajaran luhur ilmu kasampurnan urip pangerten kawruh lan pengalaman lampah nindakaken ilmu kasampurnan urip inggih menika laku nunggal suci utawi kunci ke dalam bahasa Indonesia pramila wonten ing warsa enggal menika 2021 menika kuku badhe nyagui inggih menika nyajikan ulang dalam bentuk bahasa Indonesia nipun. Nanging nyuwun gumi pangaksani mbok bilih kuku ngaturaken mangke inggih menika sekedhik demi sekedhik supados menapa wonten runtutipun wonten nyambungipun gampil dipun pahami, gampil dipun pangerteni lan gampil dipun tindakaken. Pramila para sutresna ingkang minulya mangke kugo menawi ngaturaken mulai edisi episode 2021 ngantos episode duga mangke sak cekapipun ngantos episode kepinten kugo
pengantaripun ngagem basa Jawa lajeng wekdal medalipun ngagem basa Indonesia. Mugi saged dipun maklumi lan saged tetep manfaat migunani lan mahani kagem tumata gesang kita sekeluarga lan seserawungan kita dalam konstelasi urap lan urip utawi gosok ginosok saged netesaken manfaat miguna lan mahanani babagan bahasanipun. Para sutresna kang minulya, wonten ing episode perdana menika kula badhe ngaturaken inggih menika bahasan ingkang perdana temahipun ingkang badhe kula aturaken inggih menika lakukan sampurna urip, kumpul nunggal suci utawi kunci dasar pangerten kosong setunggal. Pramila sumangga kita badhe miwiti tansah gejolan rasa eling inglet lan waspada kita kelawan mata niat kita nyembaraken penggalih kita lan ngalusaken rasa jati kita kagem nemahi bahasan wonten ing episode tahun 2022 menika episode 001. Monggo kita wiwiti sesarengan. Ilmu laku kasampurnan urip utawi lampah nunggal suci menika, kumpul nunggal suci utawi kunci menika klebet ajaran luhur ingkang dipun wedharaken pertama kalian Bapa Rama Heru Cakra Semana ingkang pinaringan wahyu langsung saking Gusti ingkang Maha Suci. Lajeng ajaripun Rama Semana menika sabanjuripun dipun kenal kalian ajaran kunci inggih menika tata cara ngawurip kasampurnan utawi kumpul nunggal suci utawi sinebut kunci lan dasaripun napakaken ilmu kalawau sedaya ngagem wahyu panca gaib utawi wahyu 5 atau 5 wahyu gaib yang dipakai untuk sebagai dasar laku kasampurnan hidup atau laku kumpul nunggal dengan kesucian. Para sutresna kang mulya, nyuwun ijine kula badhe ngaturaken kelawan basa Indonesia sesuai permintaan. Ingkang pertama, kedah kita wigatosi urut-urutanipun, pilar dasaripun untuk sebelum membahas langsung apa itu kunci, apa itu kumpul nunggal suci, apa itu laku kasampurnan urip, maka akan sangat bijaksana kalau kita mengupas pilar-pilar dasar, konsep dasar bahwa ditegasake ramanipun piyambak ingkang sampun ngendika bilih laku kunci ini duduk laku agama, ya duduk laku kebatinan, ya duduk laku organisasi, duduk laku partai, lan duduk laku golongan. Lah, lampah kunci utawi ngawurip kasampurnan menika utawi kumpul nunggal suci menika laku ingkang mahardika. Artosipun menika laku sifatipun pribadi, artosipun seumpami kita sami-sami belajar sareng terus ditumindakaken sarengan paolehe iku dhewe-dhewe. Lah mahardikanipun wonten ngriku dados dipun dasari malih bilih pangerten ilmu kasampurnan urip utawi kunci kumpul nunggal suci menika sanes ajaran agama, sanes ajaran kebatinan, sanes ajaran organisasi, sanes ajaran partai, dan sanes ajaran golongan. Tapi menika laku mahardika. Menika prinsip. Keranten apa? Menawi kita mboten gegebengan kalian prinsip dasaripun mangke panjenengan ewet mengikutipun. Tindak lanjutipun panjenengan mangke
banyak pertanyaan-pertanyaan yang tidak bisa kita jawab sendiri. Nah, mari kita kupas dengan cara perlahan tetapi bisa mudah untuk dipahami. Prinsip ingkang pertama, laku kasampurnan urip utawi kunci kumpul nunggal suci menika inggih menika saged dipun wastani lampah kasampurnan dengan menggunakan sarana wahyu panca gaib, inggih menika wahyu yang jumlahnya 5 langsung diturunkan oleh Tuhan Yang Maha Esa dumateng Rama Heru Caka Semana, lajeng dipun sebaraken dumateng para putra-putra utawi pengikutipun kagem menapa kagem tumindak gesang wonten ing alam donya menika supados gaya kasampurnan urip, gaya kunci utawi kumpul nunggal dumateng kesucianipun. Makanya laku kumpul nunggal suci utawi laku kasampurnan urip ini ditegaskan bahwa ini bukan ajaran agama dan ini bukan ajaran kebatinan dan ini juga bukan ajaran partai, ini bukan ajaran ideologi, ini juga bukan ajaran golongan, ini juga bukan ajaran sekte-sekte, tetapi ini sebetulnya laku mahardika, artinya pun laku yang bersifat pribadi. Siapapun yang menjalankan perolehannya mesti tingkatannya tidak sama tetapi manfaatnya pun jelas. Kagem napa kasampurnan urip kagem napa saged kempal dumateng kesucianipun piyambak inggih menika kudrah iradahipun manungsa menika suci. Mari kita kupas bahwa kunci utawi kumpul nunggal suci utawi laku kasampurnan urip ini bukan agama. Kenapa kita dipahami bahwa ini bukan agama? Nyun duka koko tadi campuran nggih bahasanipun mboten napa-napa nggih, tapi penekanipun koko badhe menekanaken jelasaken ngagem bahasa Indonesia supados banyak yang dipahami. Prinsip yang pertama bahwa kunci utawi laku kumpul nunggal suci kasampurnan urip menika keluarnya satu, ditegaskan bahwa ini bukan merupakan ajaran agama baru. Kenapa demikian? Nah, karena ini bukan laku agama atau bukan klebu ajaran agama, berarti ini tidak bertentangan dengan agama apapun. Bisa dijalankan oleh orang atau manusia yang beragama apapun di dunia ini, sebatas mereka ingin mencapai kasampurnan dalam hidupnya atau bisa selalu menunggal dengan kesucian fitrahnya dalam hidup setiap saat, setiap waktu, awal sampai akhirnya menuju keselamatan yang sejati. Lah, ini kunci atau kumpul nunggal suci ini bukan ajaran agama. Jadi dipersilakan siapapun yang ingin untuk jadi penghayat atau laku kasampurnan urip lewat kunci wahyu gaib ini dipersilakan. Karena apa? Ramos juga sudah menegaskan bahwa ini bukanlah agama, iki dudu agama, iki dudu karep bener, ananging iki panci bener-benerin bener laku kelakuan. Lajeng menapa buktinipun? Nah, mangke lampah kasampurnan urip utawi kumpul nunggal suci ini kok akan benar-benar kita bisa kroso dan temenan merasakan. Jadi makanya ini tidak bisa dikategorikan agama. Karena apa? Nanti terkotak-kotak. Jadi bebas siapapun yang memeluk agama apapun bisa melampah menggunakan ajaran kasampurnan urip utawi kunci menika. Kunci ini. Prinsip yang kedua
laku kunci atau kasampurnan urip atau kumpul nunggal suci ini bukan merupakan ajaran kebatinan. Terus jadi yang pertama tadi juga bukan merupakan ajaran agama, yang kedua juga bukan merupakan ajaran kebatinan. Kenapa demikian? Karena aturipun Rama, ngendikanipun Rama, bahwa ajaran kasampurnan urip kunci utawi kumpul nunggal suci ini estu benar-benar hanya untuk mengumpulkan sekabeh suci, semua keadaan yang suci, untuk bisa tercermin dalam tindak dan tanduk kita dalam keseharian. Jadi kalau kita hanya berpatokan batin, nanti hasilnya pun adalah karsa, yaitu merupakan lenggahnya sir atau lenggahnya rahasia. Tetapi kalau kasampurnan urip utawi kunci kumpul nunggal suci ini kok kita hanya laku selalu bermawas diri, selalu mengumpulkan semua kesucian dalam tumindak dan tanduk kita. Dalam bahasa lain, Rama semenawi menika negasaken ngaten, di luar laku kunci utawi kasampurnan urip itu kabeh loro-lorone klebu lakune wong melek. Ateges laku isik karsa lungguhe ana ing sir utawi tasik rahasia utawi tasik rumangsa. Makanya ditegaskan bahwa kalau ini bukan kebatinan, laku kita ini nanti hasilnya harus bisa krasa, rumangsa, dan hasil terakhirnya harus merasakan atau pembuktian atau takseksen. Nah, itu pilar yang kedua atau dasar yang kedua yang harus kita benar-benar garis bawahi, kita pegang utang kita gecoli. Ingkang angka 3 dasaripun inggih menika laku kunci kasampurnan urip kumpul nunggal suci ini juga bukan merupakan lakunya orang-orang berpartai. Kenapa demikian? Nah, kalau lakunya orang-orang partai itu nanti dasarnya pun anggap-anggapan ataupun terkotak-kotakan, tergolong-golongkan. Nah, laku hakikat kumpul nunggal suci ini bukan laku anggap-anggapan, tetapi benar-benar laku untuk menuju krasa, kemudian gayu rumangsa, kemudian terfilter dados krasa rumangsa lan ngrasakake atau pembuktiane. Kenapa begitu? Kalau partai ini nanti pasti arahnya nanti kepada ideologi atau politik. Tapi kalau kumpul nunggal suci laku kasampurnan urip, tujuan terakhir ipun inggih menika katentreman kesucianipun urip gesang wonten ing alam donya ngantos dumugi gesang wonten ing akhirat mangke. Ingkang dasar angka 3 yang harus benar-benar kita pegang dalam laku kasampurnan urip ini adalah kunci bukan laku golongan. Nah, ini pilar ingkang angka 3. Jadi laku kasampurnan urip ini juga bukan laku golongan utawi laku yang kelompok per kelompok, tidak. Jadi kita sudah tidak membedakan iku golongane wong sugih ta, golongane wong gak duwe ta, golongane suku iki kah, golongane wong agama iki ta, golongannya orang apapun, tidak dibeda-bedakan, semua sama. Yang penting dia adalah orang yang hidup. Jadi ini bukan lakunya orang atau golongan orang. Lajeng kemudian ingkang dasar yang keempat, kunci utawi kasampurnan urip menika ajaran pun inggih bukan ajaran organisasi. Ngendikanipun Rama menawi gecolanipun organisasi menika mangke arahipun
bentuk sunsunan utawi sunsunan dibentuk. Dados menungso mangke disusun dadi bentuk apa? Ya bentuk organisasi. Organisasi apa? Ya mbok iku tujuane sing dibentuk organisasi apa. Lah anane kunci utawi laku kasampunan urip kumpul nunggal suci ini bukan merupakan organisasi. Nah, pramila wonten sebutan ingkang terakhiripun langku suci utawi kasampunan urip menika inggih menika lampahipun tiyang ingkang mahardika. Mahardika menika menapa? Boten diikat oleh napa kemawon identitas maupun warna kulit utawi golongan ini, golongan itu, agama ini atau agama itu, tetapi dia mahardika, lakunya langsung berkaitan dengan Tuhan yang Maha Esa, Tuhan yang Maha Pencipta, Tuhan yang menciptakan manusia, atau laku mahardika. Siapapun kamu, kalau kamu bisa memindahkan secara benar-benar dengan cara wahyu ponco gaib dan dengan tatanan yang sudah digariskan oleh laku kasampunan urip utawa laku nunggal suci menika, kumpul nunggal suci menika pasti akan mendapatkan hasil, meskipun itu sifatnya pribadi, artinya tidak mesti sama, tidak harus sama. Hasilnya tidak sama itu artinya apa? Tingkat capaiannya tidak akan sama, tergantung semua dari kesungguhannya temenannya itu. Makanya dalam konstelasi laku kasampunan urip kunci utawi kumpul nunggal suci ini, tembung iki sabdanipun Rama, tembung iki menika duduk agama, duduk kebatinan, duduk organisasi, duduk partai, duduk golongan. Nanging nyoto-nyoto dadi rasa, ateges rasa iku duduk agama, rasa iku duduk kebatinan, rasa iku duduk organisasi, rasa iku duduk partai, rasa iku duduk golongan. Artinya nyata-nyata bahwa rasa itu duduk koridornya agama, bukan koridornya kebatinan, bukan koridornya partai, organisasi maupun golongan. Atau artinya kalau tembung iki laku sampurna urip yang landasanipun inggih menapa nggayuh ngawungku rasa itu ngendikanipun Rama, cara lakunipun nyegah dahar lawan guling itu pangrenggone. Tegesipun kita harus mulai belajarnya menahan sesuatu yang paling dominan, yaitu siapa sih orang hidup tidak butuh makan dan tidak butuh tidur, pasti iya kan, tetapi harus dicegah. Ojo mangan-mangan lek durung lesu, dan ojo turu-turu lek durung ngantuk. Itu metode-metode yang nanti bakal kita jangkau. Para sutresna ingkang minulya, wonten ing episode perdana warsa enggal kalih likur menika kukuh badhe ngerinci mangke, tetap harus sabar sekedik supaya napa hasilipun mangke pemahaman kita saged paripurna utawi saged komplit. Lajeng bagaimana pengistilahan ajaran kasempurnan urip menika? Ajaran kasampurnan hidup ini merupakan ajaran yang hakikinya manusia hidup dan semua makhluk hidup. Artinya apa? Kasampurnan urip manusia yang hidup itu diciptakan oleh Tuhan yang Maha Esa, Gusti ingkang Maha Suci, dengan satu kekuatan utama, yaitu diberikan kehidupan. Dalam bahasa yang mudah dipahami umum adalah diberikan roh atau nyawa. Nah, dalam laku kasampurnan urip mangke nanti antara hidup, rasa, roh suci dan sukmonya kita harus paham detail-detail sifat dan perilakunya itu, fungsinya, peran fungsinya untuk apa. Nanti kita kupas sendiri-sendiri supaya apa? Saat kita laku kita tidak meraba-raba, sudah yakin mantap, tujuannya jelas, esensinya jelas, sehingga kita bisa melaksanakannya juga dengan tepat dan
efektif untuk bisa muncul pembuktiannya, pakseksennya. Para sutresna ingkang minulya, untuk episode 001 menika Koko boten perpanjang rumiyin supados napa titik-titik ceke pengertianipun langsung guwathuk, langsung saged memahami, bukan hanya ngaweruhi mengerteni tapi memahami, sehingga apa, dalam menjalankan kita dengan penuh keyakinan bahwa ini adalah sudah kebenaran yang sejati, tidak akan melanggar baik itu agama, baik itu organisasi, apalagi partai politik, apalagi golongan. Kita bisa melakukannya dengan sesuatu yang legowo, akhirnya pun sakit menuju kejujuran, kesabaran, kanriman, kawelasan asian, dan keikhlasan, sehingga kita sakit memintakan sarwa ngalah, dan bisa kita menuju inggih menika ketentraman yang sejati, kasampurnan urip, yaitu hidup dengan patokan kumpul munggah dumateng kesucian fitrah yang sudah diberikan Gusti ingkang Maha Suci dumateng kita semua. Para sutresna ingkang minulya, Koko nyuwun gonge pangaksami bilih wonten episode perdana 001 wonten warsa enggal 2021 menika Koko cekapi rumiyin sampun dawa-dawa cek saged mangke suwake tuwitik langsung nyuwantol komplit melontok an saged yakin memintaipun boten saged terpaksa malih, ada semangat untuk melaksanakan dengan cara yang benar-benar teman-teman temenan. Kirang langkung nyuwun gunge pangsami, matur nuwun wigatosipun. Billahi taufiq wal hidayah, biridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kepanggihan malih ing edisi episode 00 kali salajengipun. Matur nuwun.